pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana ing Begawan Jati Purnama sedagep saluku juga ngeningke panca indriya panca wilangan 5 indriya pengangen-angen ana swara tan kadulu ana rupa datan ana swara tan rinungu rupa tan kadulu ingkang kapandheng muhung pucuking grana kusika sekawan kang kaberat sajuga kang sinidikara kinarya nut laksitaning brata megeng napas lan nupus lidah kapadalaken palenggan rasul tis kaya mati ngadeg satemah kaya wong mati jroning urip kaya urip jroning pati ngambah alam malakut mantek daya mujizat nempuh raganipun Raden Angkawijaya gumregah kaya ginugah angin mangidit mirit arom-arom lumrang pancaran sari angin mangidit Paduka menika sinten sangadi penemban Raden Sumurupa aku ingkang peparab Begawan Jati Purnama saka Pertapan Giri Sekar kowe sapa bocah bagus jenengmu Angkawijaya ya Abimanyu Tanjungan nom kasatriyanmu Paduka sampun ninga dhateng gesang kula aja meneh kok uripmu tumindakmu kepiye aku ya wis ngerti Abimanyu kowe bocah bagus satrek sing lembah manah ewa semono kok kowe katriwandan kenang apa wale-wale menapa duh penemban kula dipun dakwa dening Rama Arjuna lan Siwa Werkudara kula kaanggep nyidra pusakanipun Wah Prabu Kresna wujudipun Sekar Wijaya Kesuma kowe didakwa didumuk nyidra pusakane sinuwun Bathara Kresna kasinggihan mekaten penemban lah kowe rumangsa nyidra apa ora ngger Abimanyu babar pisan boten wonten jeceking manah kula tumindak murang tata menapa malih ngantos nyidra pusakanipun Wa Prabu Ndarawati penemban lah yen kowe ora rumangsa nyidra gene kowe dipaeka kowe dipulasara dicempalani kok kowe mung pasrah sumarah kudune kowe bela diri merga ora rumangsa kok didumuk yen ngono kowe satra juring getih wedi mati iya babar pisan mboten penemban anggen kula mboten urun males awit menika pepundhen kula tiyang sepuh kula piyambak minangka lantaran tumuruning wiji lumantar Rama Arjuna Abimanyu tumitah wonten jagat gumelar Werkudara Siwa Werkudara menika pepundhen kula pengayomanipun para Pandhawa yen ngantos kula kumawani lanyu-lanyu lancang kalih pepundhen kula sepuh bebunten menapa ingkang kula sandhang penemban oh Raden lah kok tulus jiwamu kowe ikhlas kowe ngrelake pati uripmu inggih
ning kowe kuwi satriya darmaning satriya kudu manglurah satru sekti memayu-hayuning bawana. Yen kula males donya mboten badhe tentrem wontenipun namung wales winales paten pinaten kamangka ingkang dipunami-ami dening para titah para kawula benjang wanci menapa tentreming jagat lan adiling pernatan. Aduh Raden pamawasku ora genep loro ya mung Abimanyu Yangka Wijaya. Kowe satria sing temen luhur bebudenmu. Inggih Penemban. Kang mangkono kowe bakal nampa piwulang saka pun bapa. Kabeh ingkang gumelar kuwi mapan ana jagating menungsa. Wujudipun menapa? Bumi, geni, banyu lan angin. Menungsa ku kedunungan patang perkara. Jagat gumelar ku ya mapan ana jagat ginulung. Jagat ginulung iku jagating menungsa. Bumi, geni, banyu lan angin. Menungsa ya duweni sifat patang perkara. Inggih, watake bumi dados pundi? Watake bumi kuwi cilik dadi gedhe, dikethok esuk sore bakal thukul. Didak-idak, dipaculi, dikedhok, ditanduri ora rumangsa. Serik ning malah kepara bisa awoh kamukten awoh kamulyan tumrap butuhing para menungsa. Ewa semono menungsa ngangah-angah nganggo hawa nepsune dhewe kaya-kaya donya arep dieperi. Lemah wis dikedhuk, dimilik pasire, dimilik lemahe. Ora ngelingi yen bumi saingsine kuwi dudu warisan ning titipan kanggo anak putu besok. Inggih. Lah nek bumi dikedhuk sakwudele dhewe, luwe-luwe bumi sing mapan ana ereng-erenging samudra yen nganti tekane bebaya saka samudra laya segara kidul bludak ngelem ana daratan. Sapa sing dadi korban? Pak tiba ngawak ora murung ya menungsa sing dadi korban. Inggih. Semono ga watake geni dados pundi? Rama Penemban. Menungsa ya duweni watak geni, tegese bisa murka, bisa muntap, bisa nesu. Ning aja murka sing digunakake watake geni, tegese bisa gawe pepadang brasta angkara murka. Sing angka 3 watake angin dados pundi? Menungsa mawa napas. Nyatane menungsa sing tanpa napas bakal ikut jiwa ragane. Mula napas kuwi lawang utawa korining nggone ngadhep karo Sang Maha Gaib. Yen Angka Wijaya bisa ngrasake napas nupus tan napas, kowe bakal ketemu karo jatining uripmu. Inggih. Pungkasane watak samudra ya watak tirta. Menungsa ya kedunungan watak ing banyu. Buktine mawa eluh, mawa turas. Mula ling gunakake kekuwataning banyu kuwi ya sak mestine wae. Inggih. Sawah merga bumine nela, kalene ora metu banyune, sumure ora metu tuke, terus dikedhuk sakarepe dhewe. Lah yen wis kaya mengkono, alame bakal rusak, alame bakal rusak. Mula yen ana sumur sing wis ora bisa ngetuk, ana kedhung mampetuke aja ngluputke karo jagat gumelar. Sing luput makartine menungsa nggih Angka Wijaya. Raina semu bang yang aruna kadinetraning sarirapo rengkane karo saketer niki dunganing kum lerwu sing wine panca kula nyuwun pepadang Rama Penemban pepetenge
kang dumadi negara Ngamarta asale saka negara Ngastina. Kula pasrah jiwa raga tutna laku jantraku nggir. Balik. Wah, yeah. Yeah. Leng-lenging dramengu mangungkung kandhuan limang lur lena tanpa kanin yen tan tulusa mengko sang dia utama nganggo jubah mawa surban mawa kedhu sapa kowe cantrik tali murda adine Rama Penemban Jati Purnama wujute saka tanah sabrang gembyeng-gembyeng sandangane kaya ndolalak padake kaya rombongan ndolalak wae ngina karo aku Prabu Sakra Sangkara Prabu Sakra Sangkara iya saka ngembat kepudian negaraku ngemban dawuh pengendikane Rama Penemban didhawuhi supaya goleki ana ngendi pakunjarane Penemban Durna ora sah gawe geger negara Ngamarta aku sing bakal palang dodo iki dudu perkaramu kowe ora ngerti lari ing perkara prayogane kowe cantrik minggat gelem minggat wis dadi kono panggal sak budimu Canda wah wah ayah bus Canda wah, wala, bus, wala, wah, wala, mati, wala, wala, wala,
Togok malegok legok Rembilung sabuk bandil Semar samaring pandulu Semar samaring pandulu Togok enten napa Gus Bilung enten napa Pak Bos kowe mandane kok ora kaya padatan kok beda non kok beda mboten napa-napa sing baku rombongan nek mung perkara beda raine mboten napa-napa timbang mumet ruwet golek ora ketemu pun saentene kaya niki pun dadi sing baku rampung pripun ndara enten napa Gus tinemune iki ana sing ngalang-alangi Gok Nun ana sing ngalang-alangi sing ngalang-alangi niku sinten Cobi ngendika sing bloko sing dadi pepalang niku sinten sing ngalang-alangi lho kuwi cantrik arane cantrik Tali Murda mbuh saka ngendi dangkane nggonku arep goleki pakunjarane Bapa Penemban Durna dheweke ngalang-alangi sampun perang napa dereng wis Gok genah kemringet kaya ngene kok padake ora nyambut gawe lho sakniki niku nun sewu lho wong niku dapus-apus wong kemringet niku urung karuan nyambut gawe lho kok ngono nggih sebabe kemringet kuwi mergo iso sumuk ya iso lho Gok kipas-kipas selonjor mendarane nyambut gawe sayah banget apa jane ming sumuk wandamu rasah werna-werna keparingipun dos pundi tak tembeling ora digawe rasa trengginas trampil tandang grahing kaya bantreng ketaton piye Long saniki ngeten mawon sampeyan niku rak nuwun sewu golongane wong sabrang kagungan kemayan wujude siung kencana nggih siung pengapit dipun cobi mawon nek dicokot ditamani ngagem siung sampean pripun kira-kira dos pundi pasah napa mboten ketoke isih pasah ketoke isih landhep cok nggih nyokot garwa sampean napa mboten nek biyen ya kuwi nocok-cocokan saiki wis ora tau mbok menawa sampean pun bosen apa pripun nek kira-kira bosen ajeng golek cokotan ya nggo bareng kali kula sesuk Jemaah Kliwon teng Parangtritis golek cokot-cokotan ngene ya Gak aja werna-werna wah trembelane malah ngino karo Ratu Gusti Cantrik Tali Murda siung pengapit tampanono bonge mati ya aja dipotong